mulat langening kang umat babar saking amal lekasing kekutang kitung weh pepeteng tu praping panggalih Om Om Wes seming nala karsane Hyang Mahanasa Om paring rasa jati manungsa minulya bagya mangya nugraha ing nikmating swarga Om ing Om ing Hyang Maha Agung ing Assalamualaikum Kang Gareng Bagong. Waalaikumsalam Petro. Waalaikumsalam Nduk. Wah iki mau pathet kedu Gong. Wah pathet kedu ya Truk. Coba aku iki werdine piye to Truk suluk iki mau. Iki nganggit dhewe ya Truk. Iya. Waduh Petruk nganggit dhewe. Ya saiso-isone Kang Gareng. Ayo coba iki mau werdine kepiye. Mulat langening kang umat. Ya tegese iki nek nyawang karo lelakone utawa lakune umat tegese awake dhewe manungsa kabeh. Kuwi lak mbabar saking amal. Ya tegese iki perbuatan utawa prilakune awake dhewe iki lak pirang-pirang kababar jroning bumi iki. Wah iya ya Truk, ha ya ana sing mlaku ngetan ngulon tumandang gawe iki kae lan sak panunggalane kuwi. Amal ya Truk, amal iki tegese perbuatan. Lekasing kekudang
Tegese diwiwiti saka kekudangan, ya kuwi karep utawa cita-cita, pepinginan, harapan. Saka anane karep ki mau banjur padha obah nuruti karep supaya isa wujud kang dadi cita-citane utawa kang dadi gegayuhane, mula mbabar saking ngamal. Wah iya ya, Truk, Ya mong amal sing digudang, amal sing apik ngono kae. Wah iya ya, Truk, iya. Kidung weh pepadhang, tegese iki supaya aweh pepadhang oleh mbangun cita-cita kuwi mau isa kewujud. Nah, padhang utawa seneng atine. Citane tersampai ngono kae lho, Gong. Wah iya ya, Truk. Wo mula ana sing sekolah lulus seneng, ana sing pengen duwe keterampilan iki iso seneng ngono, Truk. Lah iya. Sijine kuwi lak bermanfaat to, Gong. Wah iya ya, sijining seni kuwi indah ning ya bermanfaat. Ngono, tur bener ya, Truk. Ya mesti sing jenenge kebenaran iki mesti nyeni utawa indah ngono kae. Kidung weh pepadhang ibarat iki kesenengan utawa kidung iki lak tembang iki lak bungah. Ngono cita-citane dadi wujud akhire padhang. Wah iya ya, Truk. Tumraping penggalih ya jelas. Lah iya kanggone anu ya, Truk, pikiran utawa ati ya, Truk. Nah iya. Ngono. Weh seming nala. Oh iya, senenge ngati. Kabeh menungsa sing ana kuwi mbudidaya supaya seneng atine dhewe uga bisa nyenengke atine liyane. Lak ngono kuwi tujuane jane ngono ya, Truk. Heeh. Lah iya. Karsane Hyang Mahanasa. Memang kuwi ya dawuh perintahe Gusti Sing Maha Kuwasa lak didhawuhi apa mbabar kedamaian. Mbabar nganu kae sing jenenge kasih sayang ngono kae ya, Truk. Nah iya tegese jenenge kasih sayang iki lak mbabar menyenangkan hati manusia. Lho ngono kuwi ya, Truk. Nah iya. Kuwi amanah saka Gusti Sing Maha Kuwasa. Oh ngono, Truk. Ha iya, kuwi amanahe ngono kuwi kok. Wah iya ya. Paring rasa jati. Ya, Truk, rasa sing sejati. Ngono. Manungsa minulya. Minulyaken manungsa ngono kae. Gawe senenge ngati ya, Truk. Iya, ha iya awake dhewe iki sok malah Truk. Nah iya kuwi mula iki sinaune iki ngono kuwi, Truk, Gong. Wah iya ya. Bagya manggya nugraha. Kabeh disuwun manggya nugraha. Nugraha iki apa to, Truk? Nugraha iki ya kanugrahan. Ibarate ya pikantuk rahmat karo barokah ngono kae. Oh iya ya, We rahmat kuwi kasih sayang, barokah iki diparingi manfaat utawa piguna apa sing digayuh sing dicita-citake kuwi mbabar manfaat. Lho, tegese amal sing baik ngono kae. Oh, amal soleh ya, Truk. Nah iya kuwi kababare lak dadine sing jenenge amal soleh kuwi mau, Gong. Wah iya ya, Truk. Lah terus hasilnya apa, Truk, nek wis iso mbabar amal soleh? Karo iman ya, Truk. Nah iya kuwi wis satu paket kok, iman dan amal soleh. Oh ngono ya, Truk. Iman iki tegese ya percaya anane Gusti Sing Maha Kuwasa karo nindakake tugas keimanan karo beramal soleh. Kuwi satu paket ya, Truk. Kuwi ibarate kaya dene anu uwang duit sing gambare kudu eneng wolak-walik. Siji ana gambar iman, siji ana gambar amal soleh. Kuwi lagi duwite payu. Padha karo iki Gusti Allah iki sok ning swarga iki ya iso payu nek
duwite iki molak-malik ana gambare, siji gambar iman, siji gambar amal soleh ngono kuwi critane. Wah, iya ya, Truk. Iya. Bakal pikantuk swarga nikmating swarga kuwi mau. Oh, ngono, Truk. Saka Hyang Agung. Agung ki tegese gedhe ya, Truk. Yang maha besar ngono kae. Mula nek Gusti Allah lak disebut Allahu Akbar, tegese Allah yang maha besar. Wah, berarti wis ora ana sing ngungkuli ya ora eneng. Maha iki tegese ya paling kok. Nek Allah paling besar berarti wis ora ana liyane. Oh, ngono ya, Truk. Wis ora ana liyane sing ngungkuli kebesarane. Apa meneh ngungkuli gong padha wae ra eneng kok. Oh, ngono ya, Truk. Hyang ki tegese Tuhan, Maha ki luweh, Agung ki besar. Lah iki termasuk pujian. Oh, ngono, Truk. Iya, mula nek awake dhewe memuji karo Gusti Allah ki ya iki ya salah sijine ya Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Utawa nek dikumpliti ya kae. Sing awake dhewe nek disebut kae Asmaul Husna. 99 asma Allah kae nek disebut kae wujud bentuk memuji ana ngarsane Gusti sing Maha Kuwasa. Mula kae ana Allah Maha Kuasa, Allah Maha Pengasih dan Penyayang, Allah Maha Pencipta. Lah iki lak 99 ki lak kuwi bentuk kalimat pujian. Ngono. Lah nek nyebut kabeh ya apik ning pamane Gusti Allah ki ya anu kok maringi sing ringkes ya diparingke kok, Gong. Oh, diparingke, Truk. Contone apa, Truk? Lho kae 99 asma Allah ki diringkes ana nggon kalimat alhamdulillah. Oh, alhamdulillah, Truk. Iya. Maknane apa, Truk? Lho, maknane ki tegese segala puji bagi Allah. Lho. Tegese kuwi menyangkut seluruh 99 asma Allah kuwi mau. Utawa punjul akeh liyane isih akeh ya wis kecakup ana nggen kalimat alhamdulillah, segala puji kok. Tegese kalimat-kalimat pujian sing ana donya iki wis dikelumpukke ana nggon alhamdulillah iki mau lho, Gong. Waduh, iya ya, Truk. Lho, sangat sistematis ya, Truk. Ning luwih apik meneh nek disebut siji-siji kok.